nyangkem kok elek, Dor. Loh malah nyangkem-nyangkem kayak karo pendhita ning ratu iki. Wis ben. Nyatane pancen cangkemmu elek tenan. Omonganmu ra diatur. Perkara kowe ngelek-elek bapak, ngonekke bapak wong mlarat, aku ra popo. Soale pancen mlarat tenan. Ning bareng kowe ngembengke bapak. Kowe muni bapak mung batur gedhi bal 27. Loro atine Bagong. Loro atiku. Kowe padha karo wis ngembengke bapakku, wis nyiyaya bapakku kowe. Bagong sing ra trimo. Perkara bapak mlarat ya wis ben, wong mangan ya ora njaluk kowe. Bapak urip ngene kuwi wis ikhlas wis nrimo apanane, tetep bersyukur kok bapakku. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak. Nek bareng kowe, kowe ngleleng kowe. Kowe umuk mergo sugih, bandamu pirang-pirang. Nek kuwi rak hasil lelehmu nilep duite rakyat to. Ngaku ora kowe. Sangku di barang wiseng arcengir lah. Blegegeg ugak-ugak sak dulito mel mel layak to layak jagone podo tarung prenjake podo nganter jebul niki kerawan lancur-lancur Pandowo dan Ndara Gathotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sampunipun lenggah kanthi prayogi rawuh jengandika wonten sudung kula kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih wilujeng den ya kyai pangestune Siwa Semar sowanku ning Karang Kadempel lulus Raharjo ora ana alangan sawiji apa bektiku katur wa Semar mundi pangestune Kyai Nayantaka slamet sowanku ing ngarsamu bektiku katur ana ngarsaning wa Semar pangestune Kakek Semar slamet tekaku ning rehnen wong telu iki sing ora bisa basa mung aku mula basaku katur ya Kek hei nggih syukur yen sami manggih kawilujengan ten sudung kula dol jumeneng wonten mriku nyuwun ngapunten nggih namung nganten iki napa kawontenanipun nggih dika sedaya ngaturake pangabekti kula tampi ning ing dawah sami-sami tole Gareng Petruk lan Bagong kowe yo gek do mbagekke ndaramu sing lagi rawuh nggih Pak ngestakaken dawuh Ndara, Ndara kula, Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja, saha Ndara Antasena. Rawuh paduka keparenga ingkang abdi pun Nala Gareng ngaturaken pambagya saha ngaturaken sungkem pangabekti nggih Gus. Ya Nala Gareng tak tampa ndadekake bombong atiku. Ya Gareng, wis tak tampa ndadekake teguh kayuhananku. Ya Nala Gareng wis tak tampa. Nggih matur sembah nuwun. Wis lho aku genti kowe, Truk. Ya. Lun mangke ingkang abdipun Petruk kantong bolong. Mugi tinebihna saking bebendu rawuh paduka Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kejawi asung pambagya panakrami ugi ngaturaken sumungkeming pangabekti kula. Mugi konjuk wonten sandhep pepadhanipun Ndara-ndara kula. Hae nun nun ninggih. Ya Petruk wis tak tampa. Kantong bolong Petruk ngaturake pangabekti ya tak tampa Petruk. Ndara Gathot Ndara Antarja Ndara Antasena. Selamat kabeh ta Gus? Weluh, iki liyane do matur dawa-dawa tur genep basane kok kowe mau cekak astagem. Weluh. Lah yo nyingkat wektu, sing penting lak intine ta. Wene anger ngaturake pangabekti ngono kuwi iki mau wis kowe wis jangkep Petruk wis jangkep. Lah nek aku ngono kuwi sak pangabekti 100.000 ngono ya lumayan ta 300 ngono lho maksude. Ola kowe iki apa-apa njuk duit, apa-apa njuk duit lah iya butuh ya Bagong pamujimu selamat sowanku ning Karang Kadempel ya Bagong pamujimu ra ana alangan sawiji apa nggih Den anda marsasi si gita-gita hanemu gati wonten menopo nopo rawuh jengandika diutus para pepunden Pandhawa nopo ajeng dukani kalian Semar monggo Den monggo kula aturi ngendika Dimas Antasena
prayogane Dimas Antaséna wae sing matur. Ya Dimas. Dimas Antaséna wae aku dadi seksi wae. Oh, ya. Wah. Kowe do iso basa mlipis ning giliran kon matur malah genti pasrah sing enom. Ya wis. Aku tak sing matur wae. Kakang do mundur aku tak maju genti sing lingguh kono. Leng leng ramyan ingkang driya. Ler Juang Candra Kanawangan sumu ing tias katu ridan limot kapiatane rujet rem-remeng driyoma nawuh kegungeng yang wi seso kakek ngene yo kek aku kepareng matur ning nek ana luputku tulung di ngapura ya kek. Hei inggih mboten dados menapa den sernaken rasa wigih ringo-ringo. Yo ngene yo kek sepisan sowanku sak sedulur iki tuwi kawidadane kakek Semar sak keluarga lan kawula karang kadempel kene. Hei inggih matur sembah nuwun den kaping pindho sowanku mundi dawuhe para pepunden Pandhawa merga nalika semono jare Siwa Semar ngirim nawala ana ngersane Wa Prabu Puntadewa sing surasane Siwa Semar bakal mbangun kayangan. Nah, upama bener mangkono, sowanku sasedur iki kadhawuhan mung supaya nanjehake. Merga ngene kek. Para pepunden iki do bingung. Semar kok arep mbangun kayangan? Kuwi sing diarep arep dibangun iki kayangan ngendi? Merga mestine sing jenenge kayangan kuwi wis ana sing duweni dhewe-dhewe. Upamane, kayangan Suralaya kuwi nggone Bathara Guru. Banjur kayangan Suduk Pangudaludal kuwi nggone Bathara Narada. Kayangan Kaendran Bathara Indra. Kayangan Argadahana Bathara Brahma lan sak panunggalane. Lan Siwa Semar ing layang kuwi mau uga nyuwun ana ngarsane para pepunden supaya padha paring pambiyan. Utawa cara tembunge saiki iki apa ya? Ngejokke proposal arep dienggo mbangun kayangan sing tok karepke kuwi. Mula tulung terangno kek sing kanthi gamblang. Dadi nek wis cetha, nek wis ngerti tujuane iki, para pepunden, para pangarsane praja ya ora mangu-mangu nggone bakal paring pambiyantu. Luweh-luweh kuwi tujuan utamane. Mesti bakal padha mbiyantu sakwutuhe kek. Ngono wae Semar wis saiki terangno sing kanthi wijang satolo-tolo kek. He panjang punjung kemari paloh jinawi kerto angraharjo ingu swanto tanjepi awan gede opere murasa dan pangan dirgahayu panjang punjung
Kuto, kulo rangke den, mureh doron-doro kulo mboten salah tompo. Semar pancen arep bangun kayangan, neng sing kulo karepke sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saloko menika mboten. Kados kayangan Kaendran, kados kayangan Sidik Pangudaludal, kayangane para dewa, niku babar pisan sanes. Neng sing kulo karepke Semar kepengen dandan-dandan kananing jagat, kepengen maluyo jagat, kepengen nyelametake budaya ning watak nista ambek candala. Lah sakniki pripun to, Den? Cobi sakniki digelejah ditaliti. Negara sing gedhe-gedhe kados to Ngamarta, Dwarawati, Mandura, Ngastina. Ketoke mono negara sing agung dasare ayom tur yo ayem. Neng yang digelejah diteliti jebul negara-negara niko saiki sorot ngenguwungi wis ketok layu. Sebab apa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame, sing ana tengah mung padha regejekan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik kuwi jane wis padha bosen. Saben-saben mung disuguhi wong padu. Saben-saben mung do debat. Munine mesti mbela wong cilik, ning nyatane sing ning isor ya panggah wae ajek padha megap-megap. Jare ngono mbela wong cilik, ning didemok kok jijik. Aroh-aroh ya gemang apa meneh arep ewang-ewang kancane. Ngonoe meson jaluk suara, modal janji, jare meh benake dalan, jare meh harap ngenai sarana prasarane, nengendi ujung-ujunge mung nglali. Mula ora mokal yen saiki para kawula banjur padha ngrundel, padha bingung. Mergo sing arep dinut sapa? Sing arep digugu saiki sing ngendi iki do bingung. Nganti jagat iki prasasat melu nangis. Ya mergo pakartine menungso sing dolali karo Purwodasina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis, rasa kawicaksanan ya wis kalis. Mongko akeh para narapraja ngumbar janji nanging amung lamis. Pokoke kahanane negara iki lagi carut marut ora karu-karuan. Nah, mula kulo sing dipatah supaya dadi pamomong niku kepengen dandan-dandan budayane watak nista uga tutur-tutur uwur-uwur sembur-sembur madangke kahanan mong supaya para kawula niku urip sing padha ayem tentrem, urip sing samat sinamadan daya dinayanan lan guyub rukun lan bisa mawujud manunggaling kawula kelawan Gusti. Tegese antarane para nayakaning praja lan para kawula padha saling bau membau. Niku Den, menggah pangajape utawi tujuane Semar bakal bangun kayangan. Niki rak nggih gegayuhan sing utami to Den. Mergo ancas kula niki ben kabeh para kawula ki ya do mulat sarira hangrasa wani tetep ngamalake dateng angger-angger utawi gegebengan kang dadi dasaring negara. Tetep urip sing ugemi dateng Bhinneka Tunggal Ika. Lan nek iso sing nom-noman luweh sing do sekolah utawa kuliah yo tetep ngugemi nilai-nilai luhur. Utamane iso ngutamake integritas, profesionalisme, yo iso ngembangke apa sing dadi kreativitas usahane. Ngaten iku Den. Lan sakjane Semar nggih kepengin bangun wewangunan-wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan utawa sekolah-sekolah, papan kasarasan, papan olahraga kaya lapangan sepak bola, kolam renang,
ngaten iko. Lajeng gedung-gedung sing nggih olah budaya lan kesenian gawe pendopo ngaten niku. Neng kabeh niku mestine nggih jer basuki mawa beya. Nanging gandeng kula niki ngrumangsani bau sekeng, dasare urip kula nggih keserakat. Mula kula terus kenton nawala tawi ngejokke proposal dhateng negari-negari sing ageng kados to Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Sing surasane nggih niku wau. Kula ajeng nyuwun bantuan ngaten lho, Den. Menggah pangajape utawi tujuane Semar bakal mbangun kayangan. Ngaten iki rak nggih gegayuhan sing utami to, Den. Lah sakniki kados pundi tanggapane Ndara-ndara kula niki? Oh alah, ngono to kek. Jebul gegayuhan sing utama kaya ngono kuwi kek. Mula bab iki kakekne Semar aja sumelang. Mangko kabeh tak aturake ana ngarsane para pepunden. Wis, yakin wae kek, optimis. Para pepunden, para nayaka mesti bakal padha paring pambiyantu sakwutuhe. Lan bab ragate pira wis rasah mikir. Malah aku sak sedulur sing pinangka dadi nom-noman mesti uga melu bantu kabeh sing dadi bot kerepotane wong Semar. Walah iki, Gang. Wah, nembus proposale. Yah! Sip iki. Nek proposal tembus ini aku cocok. Pak, aku pokoknya daftar dadi bendahara. Wah, Bagong ini nek mung arep dadi bendahara. Iso-iso sing kene rung dibangun nggonmu wis di naik keramik dhisik. Wah. Ramutu, bangun kita bekerja karena tanah air memanggil kita. Menuntut ilmu mencapai cita untuk negara kita bekerja. Bekerjalah jujur dan ikhlas, bersatu padu mencapai cita. Berjiwalah luhur dan setia, bersatu padu mencapai negara adil, makmur dan bahagia. Oh. Ngaten iko lho, Den. Pun saged dados conto nom-noman kena kanggo patuladan. Wah. Iya Kyai. Yen ngono saya mantep leh ku arep bantu Siwa Semar, nggih. Ning mangkir yen jalaran gegayuhan apa mawon luweh-luweh gegayuhan sing becik niku adaan sok ana pacobane, ana sandungane. Lan pun limrah nek gegayuhan kula niki onten sing ora seneng. Saking pandugi kula niki mangke ketang mung sedhela wonten rubeda. Mula den pun mangsuh menirian wonten pengkeran mriku, jalaran niki mangke badhe wonten dayuh malih. Kula tak nemoni dayuh riyin. Wes ngalelo wantah sang Badranaya hangacut ajiman cala. Babo lelo lelo eleng-eleng Kyai Lurah Semar Badranaya Dewa Ngejawantah kaya mandi sabdane bilih badhe wonten dayuh malih kedadak praptane pandhita ing Sokolimo nenggih Begawan Durna lan Patih Sengkuni. Thank you.
kembang petang teratebang. Munyo kang mawar raras. He, ora lido ujare wong adaplok, ana dayoh tenan. He, mangkir yen Begawan Durna saha Rekyana Patih Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi sekeca rawuh jengandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Ah, lale lale. Sama rantai dop neng dumpul alas dadi wana-wana dadi alas. Jepepek, hawela, hawela. Iya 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 Kakang Semar, pamujine Kakang Badrana yang selamat praptaku ana kene. Iya, Kakang Semar. Praptaku ya ora ana alangan sawiji apa. Nggih, syukur yen ngaten. Dipun prayogakaken lenggahipun, Den. Yah, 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 yah. Nadyan aku yo sajane rada ora penak ning kudu tak penak-penake mergo aku iki penditaning ratu. Pujangganing kraton. Mula aku kulino linggoh kursi sing ana babute. Kursiku ki biasane nek dipencet iso megar dhewe. Basane ning kene kok. Ah! Biasane empuk mendut-mendut penak banget. Bareng tekan kene omong krengket-krengket kaya ngene iki. Oh! Lah kok ya omong-omong lungguhke ana yang lincak pating krengket kaya ngene iki. Mar Semar. Kowe iki dadi punakawane Pandhawa ning seprana-seprene kok ya mung ajek wae. Nyatane omahmu ya isih gedhek. Payonmu ya isih saka blarak kaya ngono. Gek iki to. Wah, ning isor ki nek joben ngono kuwi. Lumayan lagi jan lemah ngono lho. Mula di ngapura nek sendalku kepeksa ora iki kudu tak nggo ngono ora tak copot ya Mar. Tur aku nganggo kaos kaki ndak sakit. Drop teko-teko wis jelekit suarane wah jan. Bumon aku. Neng di papan sing jenengane menungso loro kuwi kok mesti ngrusak-ngrusake suasana ya truk. Aku wis emosi iki wis mulai panas uteku. Sabar, sabar Gong. Ayo watake pancen kaya ngono kuwi sabar dinteni. Sabar piye? Engko nek isih jelekit suarane wah tak gajul tenan iki aku wis ngegem watu lho, Tru. Sabar. Tenang. Ayo piyah rebagas waras nek kaya ngene iki. Lah arep sehat kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro. Omahmu plataranmu yo jembrung kaya ngene iki. Panemban. Pancen kahanan kula nggih ngaten iki. Mboten napa-napa. Kula mboten nate ngresula. Sing penting kula bagas waras. Ngono kok ya kowe iki betah dadi punakawane Pandhawa. Nek sakirane Pandhawa ki ora kuat lembayar, ngomong karo aku melu aku ya Mar. Nggih. Monggo sak kersane sampean. Lan jane sampean wonten wigati napa niki? Ya wis ngene ya Mar. Aku ya selak ora betah ning kene aku jijik. Bakune praptaku ana ning Karang Kadempel kene. Mumun didhawuhi anak Prabu Duryudana, rehnen saiki negara Ngastina lagi ke taman Pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora mungkin Ngastina e, ora mungkin. Nah iki lagi ke taman Pagebluk. Negara Ngastina iki negara sing sugih mblegedhu. Ki deloken, wah, akeku anyar nganggo mas-masan. Ki kabeh sandanganku baru. Seragaman anyar warnane wungu. Wis wangun to. Mergane iki aku melu Ngastina, nek melu kaya kowe kuwi ya mlorat-mlarat. Dadi ngene lho Mar. Ning Ngastina kuwi lagi akeh lelara. Akeh raja ati.
bebasan esok loro sore tumekaning pati. Nganti gawe bingung penggalih anak Prabu Duryudana. Mongko pirang-pirang budidaya wis tak tindakke. Klebu nimbali para pinter, para mimpuna, para wikuwinases supaya ngusadani rengkaning praja. Parandene ora mendoning malah saya ngrebodo lah. Banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Nagara Ngastina kuwi bakal uwal saka panandang. Waton ora ketang mung sedhela kudu nekake sing jenenge Semar Badranaya utawa Semar kudu diboyong ning Ngastina. Nah, tek aku ana kene iki kedhawuhan supaya mboyong Semar. Ning jane aku ya ora percaya. Ora patiya percaya nek Semar kuwi duwe keluwihan. Keluwihane Semar iki apa? Nek yo gandeng aku mung sadar mau didhawuhi, anane yo mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki kowe lemah ya Mar. Tak boyong ning Ngastina. Arep njaluk beban apa wae wis, tak turuti. Nek perlu omahmu iki sing blas ora pokro iki dibangun dadi omah loji. Dadi omah tingkat sing magrong. Gelem ya Mar. Sesok iki wis aja ngombe teh ngono apa kopi tak goleke sing wangun setarebak ngono. Nek melu Ngastina iso entuk kaya ngono. Iya Kakang Semar. Aku Kang Pinangka dadi saksi tomo yen Kakang Duryudana iki kedhawuhan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong, wis to arep ngarani bebana apa wis. Aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu ya mengko mesti bakal dimulyakke uripe. Semare kote den prayetno. Semuri reseko bale. Gilar-gilar semedi tenaing latar. Oh. Hei nggih. Kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina. Nek ngampun sakniki nggih. Mergi niki kula tesih wonten ayahan sing wigati. Benjang yen pun rampung ayahan kula purun diboyong. Alah. Jan kaya cah laris-lariso. Nek tatin ngono ya tak melumi. Pancen nyoto laris ayu tur semlohai. Lah iki Semar. Kaya laris kaya payu-payu wa. Lah kuwi terus ayahan rampunge kapan? Kok sajake kaya penting to Mir. Sudah kara setengah tahun. Munggah setahun nek mboten nggih kalih tahun. Mo. Setengah tahun gedene setahun napa rong tahun. Gampange kowe mung arep nampik karo aku. Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyakke kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane Pandhawa wae ning tekan sepene kowe tetep melarat. Kowe mung ajek dadi batur gedhi bal 17. Lah mung arep dimulyakke wae kok ora gelem. Gleleng. Angkuh kowe Semar, lan meneh Semar. Mau ning arep aku kandha. Nek jane aku ki ora percaya karo Semar, aku jane suti teko ning panggonanmu kene. Nek gandeng aku kedhawuhan anak Prabu Duryudana, kepaksa aku kudu menyang. Kepaksa aku kudu rene. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem, apa kepaksa aku kudu nganggo cara sing kasar, he? Kersane sampeyan niku pripun? Kalau sawangan. Sawangan deloken. Aku rene iki nganti wadya bola sagelar sapampan kanthi sikep gegamane ayuda. Mula nek kowe nganti wangkal, kowe nganti wangkot ora gelem tak bayone Ngastina, ho! Karang kadempel bakar tak dadekake karang abang, bakal tak obong Semar. Mbah Durna nyuwun sewu. Mbok nek duwe wadah kacang ki diatur. Waduh. Bagong emosi kireng. Gong sabar.
sabar gong, sabar. Sabar, sabar apa? Aku wis ora kuat aku truk. Aku ket mau wis ngampet emosi. Ket mau aku wis gembol watu e. Lah nggo apa gembol watu? Rada KPSG aku. Tak colke watune. Eh, Dodo. Aku wis emosi tenan iki lho, Bagong. Kowe rasah melu-melu. Kowe rasah melu-melu perkara iki. Ha melu wae. Sampeyan iku suwi-suwi gawe kula kemropok, aku jantenan wis kemropok tenan iki, Dur. Welo. Gawe kemropok piye? Sampeyan dapukane napa ning Ngastina? Wis kondang yen aku iki disangga-sangga dadi pendhita ning atu. Lah gene dadi pendhita. Jare pendhita kuwi ngepen barang sing nyata. Pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine, ditata salah bawane. Nek kena-kena ngopo cangkemmu kok elek, Dur? Weluh malah cangkem nyangkemke karo pendhitane ratu iki. Wis ben. Nyatane pancen cangkemmu elek tenan. Omonganmu ra diatur. Perkara kowe ngelek-elek bapak, ngonekke bapak wong mlarat, aku ora apa-apa. Soale pancen mlarat tenan. Nek bareng kowe ngemengke bapak, kowe muni bapak mung batur gedhi 27. Loro atine Bagong. Loro atiku. Kowe padha karo wis ngemengke bapakku, wis nyiyak-iyak bapakku kowe. Bagong sing ora trima. Perkara bapak mlarat ya wis ben, wong mangan ya ora njaluk kowe. Bapak urip ngene kuwi wis ikhlas wis nerima apanane, tetep bersyukur kok bapakku. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak. Nek bareng kowe, kowe ngleleng kowe. Kowe umuk mergo sugih. Bandamu pirang-pirang. Nek kuwi rak hasil lelehmu nilek duite rakyat to. Ngaku ora kowe. Sangkuni barang wiceng-arcengir lambene. Kowe tukang korupsi to kowe. Ngono ngonekke bapak mung batur getibal 27. Tak dongak-dongake nganggo kaos Shopee kowe. Kaos Shopee apa? Kaos oren saiki lagi ngetren. Ngono wani-wanine ngonekke bapak. Mongko upama ditelusur ditimbang ngono, Semar nek karo Durna derajate malah dhuwur bapakku. Sopo bapak ki sapa? Loh. Malah takon aku. Sopo? Bapakmu genah mung Semar. Wong loro saudan telu saurupan, wong mlarat, wong sudra, wong kere maju kiling balulungan. Kuwi lak tata gelar. Nek batine bapakku ki dewa. Dewa apa? Dewa bentuke kaya ngono blendis, elek jijiki. Wela. Body shaming kowe. Masane kaya api-api rupamu. Tak kandhani ya, Dur. Bapak ki jaman isih enom jenenge Sang Hyang Ismaya. Lah, Sang Hyang Ismaya tunggale telu. Nomor siji saya aku lali. Sapa truk? Tejomoyo, Tejomoyo. Oh iya. Tejomoyo ya togok. Nomor loro bapakku Sang Hyang Ismaya. Nomor telu Sang Hyang Manikmaya ya Betara Guru sing keleke papat. Ala-ala bapak iki dewa. Kakangne Betara Guru. Dadi aku nek nyelok Betara Guru muni om ngono. Dhuwur aku to derajate karo kowe. Gleleng aku to jane. Wong aku nek dina Minggu leh ku piknik ning kayangan, Je. Emang kowe dina Minggu ning Tawang Mangu terus. Durna iki sapa? Durna jaman enom jenenge Bambang Kumbayana. Bener to, Truk? Bener. Hayo, Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus. Kowe bagus. Nek mergo saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi mergo kowe dipoteng-poteng karo patih. Alah. Sapa rek? Gandha-gandha mana? Gandhalawa. Gandha mana? Gandha mana? Klebusanku niku kuwi. Kowe mbiyen yo bagus. Nek mergo saka unine mergo kowe muni elek cangkemmu terus disuwek-suwek. Mula yo tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono nyepeleke bapak. Nyepeleke bapak ngoneke bapak mlarat mung batur getiba 27. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak padake. Masuk angin wis tak keroki. Lah kok mung kuwi. Bapak ngidak telek to. Teleke tak aj-
ngrajangi. Belum piye to? Malah gol, malah mau pangan piye to? Yo ben. Aku sadolan erek. Mula nek kowe nyepelekke ngelek-elek bapak Bagong sing ora trimo luwe-luwe. Kowe wis sumbar nek Karang Kadempel arep to obong. Ho Bagong sing arep mbelani. Ayo muni opo saiki dur? Wani cuwi nggone ponekke bapak meneh tak lakban cangkemmu mengko. Wo. Nek ngono kuwi arep mani wani karo Pendhita Durna. Mangkono aku arep ngerep. Wadi aku kok dadi wedi kaya ngene iki. Aku arep ngerep. Wadi apa lo sagelar ke sapapan? Deloken, delok apa? Deloken, delok apa? Kek Kurawa wis siaga kanthi sikep gegaman. Apa kowe wani? Kowe lah keparat. Apa dikira Bagong wedi? Wedi. Wala sumbar we kleru. Aja salah lho, Gong. Kowe kudu berhasil lho, Gong. Yo beres-beres. Sabar. Aku nek wani tenan yo rada modar kira. Kurawa wis satu soale. Ora nek Bagong iki anak Semar. Ngopo ora wani? Dur, Durna. Arep kowe ngerit wadya bala, arep kowe arep gawa Kurawa sing akeh, Bagong ora bakal gigrik. Kene tak babatane wadya balamu. Klebu kowe kuwi Durna, ora enggal minggat saka kene kakon nyoh tampanana. Wow, padha Bagong dilawang. Pancen, kowe anak ragil sing iso gawe bombong. Bombo aku bongo. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine njur mbelani. Gawe marem. Nek ngono Bagong iki mengko sing saguh arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Jan, gawe bombong tenan, Gong. Sing ngomong nek aku wani iki sapa? Sing ngomong nek aku arep maju ki sapa? Weluh. Lah iki mau. Iki mau kaya ne wis gleleng kaya ngono, weluh. Lah ya aku mung golekke gawean ndara-ndara aku kaya, Pak. Oh, lak ngono. Dadi iki mau mung nantangke, lah iya. Dayoh kae telu mau nggo apa? Wis do bayar dhewe-dhewe ya digunakake kok. Do tekan kene do aduh teko kono saka kene lewat dalan tol barang. Ya ben nyambut gawe. Wis tak tukokke rokok barang e. Leler aku. Ya Gong. Walah jebul wae mung nantangke ndara-ndara kae mau. Lah iya. Kancane akeh ora dipergunakake. Wong ngono kok lemu nesu-nesu mencak-mencak kaya ya-ya. Oh, jebul mung nantangke to. Malah mung goleke gawean ndara-ndara. Lah iya mumpung do tekan kene Jakarta lho iki. Ben Ndara Jatutkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena ben engko do nyambut gawe. Tugas kula wis rampung, rembug nantangke bar kuwi ben do ditandangi. Wah, ya. Pripun Pak ning ngaten iki? Petruk gareng Bagong. Hayo ndara-ndaramu mengko yo aturana supaya ngrampungke perkara iki. Ben ngundurke Durna sengkuni sak kurawane. Neng kowe kabeh yo kudu melu mbantu ndara-ndaramu. Mengko nek kahanan Karang Kadempel wis tentrem, tumuli mbacutke meneh apa sing wis dadi rantamanku. Mergo bar iki mengko gaweane rada akeh. Nggih. Sendika Pak. Mangke Ndara Gathut, Ndara Antareja, Ndara Antasena tak aturane supaya mbalekke para Kurawa. Pun, nek ngaten kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangestune kyaine. Kula nggih nyuwun pamit nggih Pak. Kula nyuwun pangestu. Au yo njaluk pangestu ya Pak. Iya. Sing padha ngati-ati. Sing baku Kurawa diundurke ning aja nganti para kawula kasempyok ing ngaradan lho ya. Lan malah babar pisan
para kawula karang kadempel sing do melu sowan bubarno pisan. Heh, aku tak seren dhisik. Iki mau rada kena mental. Capek. Aku tak delok limbukan, delok banci loro. Ben terhibur aku, ben terhibur. Saiki upama ya tak leren upama cara ratu ngono Semar arep kondur ngedaton. Oh ya. Ya Pak Sendika. Lah Bapak ngersake diringi gendeng napa? Mumpung abdi dalam pengrawit diringi ini saking warga laras komplit plit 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 sak komplit komplite. Luar biasa ya Reng. Wah ya. Wis wi banget akhire iso nglumpukke kanca-kanca jan ra ono sing absen. Wah jan Josh. Diringi apa ya iki? Eh, diringi sing sempak-sempak. Hus. Apa Pak? Sempak-sempak. Hus. Semangat dan kompak. Oh iya ya. Kaya bintang tamu wae. Apa Pak? Eh, yo. Ayo le. Padha ngestu padha ya le. Thank you.
Thank you.